wonten Nduk Ayu Sania Santi Kusuma Putra Pinile campur sarinya Indonesia iki lho. Kagem saged para tamu sinedan sinambi ngerawi pasugota kang sampun semadya kanthi mertu betikane menggalih kelaras rasa kalian kala sak kanca putra pinile campur sarinya Indonesia. Profesional video syuting matur sembah nuwun terima kasih. Nunjuk pinanggani salam pambuka kalau sakonco putra pinile.